Apil burung manjaloko lorong kancang lorong kemerang kenjalok jalok kuliariko bolojok bincang bolo cakat Sodange sapa katun golek. Alah, sandel tangan melu piren. ya iya. Ya iki areke wis dialau yo. Ya iya. Aku mlakau yo dijuke wong. Ah, Iki enake istirahat dulu. istirahat. Ya iya wis. Ora kesir biae. Ya kesingep ya miyane. Ya iya wis. Wong ana kang juga. Masa pada nonton, pada nyalai. Wes cekaya aja. Bisa kenjo. Kecamatan. Penyakit. Pengen dorong jangkal tangan panggilan mana Dayung solo kacang siaran teh kai. Alah. Alang-alang siaran. Yo. Aku sih. Kowe
Weh, ketiga bongkok semembur. Musibah aja anu wis kecil iku. Masa kan yang diselamatkan. Kalah kecepaling sangkra. Ya iya, ya tandane wayahe apa sih ana ring kono. Mulai diciri bongkok. Ya iya. Emangnya digulung. Ya gulungan wis. Wayahe longkong ya geleran. Gulung maneh nggih ngono maning kula ya. Ya iya. Aja ring kinjal ya. Wes sajak iki kepengin weruh serane Kakang. Iki yo. Ya. Iki wayahe keliling-keliling. Keliling. Panggilan rusak kok besi kena. Iya, iki dikurang yo. Ya iya, tapi mlakune ya mesti jauh. Tengah kamburai kene. Terus Kakang engko ngarep isun bagian bumi ku ono wis. Piro mlaku Solo. Tegese sira keliling Solo. Keliling Solo. Ya iya. Bagian nganten. Bagian tengah. Ya. Kok kakange kulone? Kulon? Kakange maning Kang Bugas Kang Bugas. Wetan. Iya. Ya iki mlaku kan tangar nuliye. Ya apa lakau? Ya iya. Foto. Foto Gede. sing ana karo sak Aman. aman. Kang tengah. Ya bagian mriko. Kang kulon. Yo kedua. Bagiane kakake. Bagiane riko. Ya kari mlaku ya. Pancen kabeh. Pancen kabeh. Ah, Kang Burai Solo isun. ya iya mlaku. Iya. Tugas riko to. Weh, keselem pede. Dan dewe magel purwolan. Kecepet de. Ya nyengen kok. Rekenane uling jai. Weh. Ulon de. Tong. Dek, Ulon. si kondo ning ulun emong. Pandai. Wis melu ngopian wis, wong tugas ya. Kayak enak wong semende. Ulon de. Wis. Lah sing oleh maning nek kok iki Don. Hah? Ya ambok-ambok ada semen apa deh? Kepras juga selakanan. Hah? Tak keselempit mau. Ya, Ya keselempit ya bisa kepros ya. ya kau. Bisa golek selakanan. Ya cak itu lho, Pak. Celok wong ya? Ah. Hang. Hang. Woi, Solo. Ya jangan. Loro marai. Hang. Kangjan. Celuk-celuk ben. Ya mah dia tuh turun dia. Celuk mari celuk-celuk. Dorong mari kok tinggal. Celuk mari keliling. Lele. Iya keliling umumnya. Kontrak. Ngontrak. Oh, banyak. Boleh nih seprindiat. Alah, biarlah. Jantalan Tangan. Untuk ono belas sih. apa niku mau jantalan tangan deh. Jantalan ganja. Teko ngendi biayen? Keliling. Keliling. Ya iya keliling umumnya. Wes waya we. Yo ku pas sambyang dong, jam loro kaya sambyang. Hari kok sampeyan kok panik. Yo buri-buritan ikau. Yo mau mek aku tangan merene. Ya udah digotong kalau ndak. Ah, kayak kalah nang kok keong. Kulo ya digawa. Anggone. Kok keong merono ya udah digowo. Apa ya reko iki nganggo klambi ngebone aku yo bisa kok kaya. Biar umumnya ya, ono matune. Mari lho paran. Mari nek tubuhnya ikau. Ah, Ono surian sekoring kelurian. paling ya. Paling riko mari nyolong kelompok. Masa nyolong deh. Senyolong, turun dibayar. Kok turun dibayar. Wes, bayaran wes. Masa surat yang gede-gede. Berarti paran. Yang durung-durung sekolah, itu di koma sekolah. Kan turun sekolah sapa? Ya itu udah durung sekolah. Ada udah durung sekolah. Sekolah tadi. Itu kan sekolah tapi. Iso? Ya, Ose. itu kan sekolah. Hah? Itu kan sekolah Mian. Lu sekolah. Oh, sekolah Mian. Sekolah kok. Ya iya. Iya bener. Dipasrai. Wek, kau
kang bisa mulyang nek kongkon mulyang kang durung bisa maca Ye ketiga. ya Asli niku maca dikongkon mulyang Kang. Dikongkon ngajari Kang sing bisa. Aja wong mulyang iku gurau. dadi gurau kok akhir iki dadi gurau Gurau. iya dadi gurau Ya Kang pantes asline wong kang riko mari kang oleh tugas. Ya riko gurune. iki sing oleh tugas tapi iso bikin sekolah Ya pokoknya gelem mau. sing gelem ngendi kawan toko kelurahan ya dulur bisa nek kok ngajar ya kae Kok kasar jadi gawane dulur. Ya iso ya rancangin aja. So, oh sing bisa ya sing tau sekolah. wah Aksara biasa sing weruh. ya golek nokor sih sulung Sak sale sing ngerti. Sing Saling ngongkok ngerti ya sira. Ngongkok? Ah, iku masa paham Sun. cukup ya kayak Iku patut. Patelut deh kayak buru-buru iki iso. Patut ta petung iki kau. Patelut sak bedunge. jadi gurune riko biakaan isun. Ya iya nek kok ambi Kang ngajarai. ngajarai. Betul kursi nih. Iki pasrah nyari kok. Make guru dikon golek kursi cewek. Iya, saya guru kok setokong biaya. Ngendi ana? Guru kan digo pacul. Oh. Guru pacul. Guru kae kae. Ini kok enak iki gue. Pacul guru kae. Patutnya kayak segedean-gedean. Ini kayak kandel loh. Ini sing tau terus yo. Ono Kang Abyang. Abyang. Mati kau. Kowe Abyang. Abyang maning. Iki nomor barang. Kolamin. Wele kak. Lah, Abyang, abyang. Abyang lah. Iku abyang. Mereka beda-beda. Ajung gurune kang marai kang sing bisa riko biakaan isun. Ya. Isen ya biakan lucu ae. Masih secek isen ya rada bisa. Ya iya wis. Wong sing akeh Ya sabisane riko. sak bisane aja njaluk ulangan kang repot-repot. Ya iya. Gampang jahit. Saya iki sing dadi gurune Longgo Solo. Ya iya. Ini adem kok kowe. Ya masa aja, wong arane guru ngadeg milih gegam. Ya. Dadi guru gitu kelas iki lek. Ya iya, pas malam minggu, Iku mau jauh. malam ahad, Ahad. iki tulisannya Abyang tapi Senin. Ya waline pokok. Tanggal 30 minggu. Ah, ya iku bener. Ngerti? Harta. Harta. Aduh ini kau warna yo. Ya aku juga ngerti ya. Saiki arane gurune pasrah nyang isun, riko pinjau ngejur, karo Ya. diganti arane dewe-dewe. Kirian. Ah, yang ketiga. Saiki diarani maning. Siarane maning. Ya iya. Kok Ya mula keciku le. Enggak. Kang kulon Kambulo? sisih sana Ya. diarani soprat. Soprat. Prat. Soprat Seprate ngono. sisih. Soprat sing ana parne. Iki arane wong sekolah ya. Soprat sing ana ya. Sopran. Siap-siap. Sisih wetan, Wetan. timur, Timur. arane sopran. Sopran. Bayau wonge. Yang jadi. Bayau. Kang Rukongso nyaut. Bulan dewa buang ada pengalaman gitu gitu. Kalangan buru teko kan. Temenan. Guru le Hah. Pak Supratman. Lek kabeh digowo. Man yo. Iya. Ya iya. Supratman.
Soprat, Sopran, Suparman. Iya, mulai ketiga S. Kok ajung anceluk? Saya Pak. Ini saya. Wes. Saiki dipanggil. Ya. Namane dhewe-dhewe. Soprat. Saya. Sopran. Ada. Sini lah. Ya lah. Apa kayak bateng nosor tau? Olahraga dangdut. Ya anak apike. Ya soalnya dangdut iki kau biak jalan kang kaya saiki kae. Mari ku menuju 17 Agustus akeh lomba. Ya iya, Pak. Mangkane saiki sekolah iku diganti aran kang anyar-anyar kau. Ya. Dinggo pelajaran tahun Agustus kang akan sekolah kae. Iya, wes karo. Teko wis mari kae. Iya, mari kita. Mangkane diajari mulai saiki kae. Ya, ya. Saiki arane wis dipanggil wis gadut kurene. Ha. Ulangane sekolah itu pakai. Ya iya. Ya iya wes wong arane kepengin bisa. Siji penggantian nama. Sama? Aran nau. Ya iya. Nomor loro. Loro. Engko gerak jalan. Jalan. Jalan ya, Pak. Yang alun-alun. Langsung kau. Langsung kau. Tangan terkauke oleh hadiah diocak ya ini. Muna Yoseng. Next ngombe keserdian. Saiki belajar maca. Maca. M. M. I. N. J. Minggu. Ya mir tulisane. Tukang patelute mendungur. Anu pakai yo tulis patrute le. Ya mana dia ate mengesek ning jojo. Wong kenabian biarin. Iki sekolah kang pokok. Pokok. Kudu ngerti huruf. Iya, Pak. Ya. Ya, Pak. Belajar maca kang tegas. Yap. Jawab. Oh. No. Ato. Rok. Oh. Sopo iki? Ya iya. Aja pertama sih ku. Bendet sih lo. Oh. Apa? Jo. Ayo. Yo. No. Turun, Pak. Turun. Enggak turun. Lai pas nyoh. Oh. Go. Apa? Oh. Belajar maca wis marai. Wis pating lancar. Ya. Wong sekolah kasep tapi pating pinter. Mari belajar gerak jalan. Dia jalan, Pak. Yuk. Ya, Pak. Pindah sana. Geser. Geser lagi. Menghadap ke sana. Oh ya Pak. Ya. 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 Sikile yang kanan sama-sama. Sama-sama. Ojo sikile kanan langsung mau ke dalam. Sama-sama. Sama-sama iki wong murid loro ambil gurune jadi kang kanan kudu sama-sama. Jalan sama-sama aku. Iku ora pelancongan le. Ya sikile sama-sama. Iya sama-sama tenang le. Ye, yo kudu gimana? Diantah kiai. Ayo gelengan Pak Guru. Ya. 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 Keno Pak. Keno sang jaga tidak Pak. Pisah. Kiri mundur. Tangan kiri. Tejo. Selaksono. Tijane. Wong njar katon. Lanang. Semikre. Wedo. Aku sing dulu. Mundur. Wes, gerak jalan marai, belajar maca marai, kari kau. Yang alun-alun, Yang alun-alun kang nganter kauke oleh hadiah. boleh hadiah. Pak.
Ya Pak. Ya? Ya Pak. Kudu semangat. Ya. Jangan kang kompak. Ya Pak. Ayo. Siap po. Ya Pak. Oh, hore, numpas sepeda jangan diputar kalau dia putar roda-roda. Aku ya belajar baru dapat satu. Orang tiga lagi, Tiga kali. lebih semangat lagi, Ya. tauk lagi. Ayo, hore, nasi putih apa ikannya? Ikan tapi sayur selada, sakit hati apa gambarnya? Tempat budaya, orang dua kali, tauk lagi, kang jarang lagi. Ayo, hore, kali angat tempatnya ikan, lompat sepeda jangan dapet. Saya ingat waktunya makan air mata jatuh ke piring. Yang siji maning, Siji orang ya, kali, kang rojo panter maning. Wes. Ya, ayo bareng maning. Hore, sudah tahu jembatan licin, mengapa kau seberang? Sudah tahu dia orang miskin, mengapa kau bilang? Wis pating lulus, saiki oleh istirahat. Istirahat Pak. Isin arep panggil ndoro. Oh, nggih Pak. Monggo. Nggih ngeten to. Kula wau gadah tamu kirangan jalan kirangan istri, kula ajeng mangerti nggih mboten kewajiban kula. Mangane kula manggil sampean kesane kesambat sampean kami senang ngerti. Nggih. Nggih, monggo pun. Jaga Dewa Prabu Dito. Sambut dia jadi dasar semangat jadi sama sama gitu. Terus balik Bito. Benar. Adalah saya jemrangan takkan merangan. Aku kan dari Raden Panji berarti kau persis kau selok. Ini adalah saya jemrangan aja buyur tompo. Raden Panji seberang ada tanah pesisiran kau selok. Sampai kemudian saya tak mau bersaing. Ini adalah Panji yang ada saja. Malas, gue pengen tahu.
Janji apa paman tamu? Ya janji aku ya pamannya. Sepunten mawon, kula masih derek aneh. Saged tumbuk ngiringaken sampean. Sampean sing kan gadah daging apa sak derekan kula. Bener paman, aku eling, aku nganakan Sanibara. Nggih niku mangane kakang sing sampe ngalangi. Sampean gadah janji kan kula nggih niki maksude. Kadang sampean niku sampean onjalaken mboten jalange kakang to janjine sampean. Ya jelas, ya iso paman. Ya makane kakang saged ngalangi. Keblak. Keblak. Kukul